Yo ben rasane mangan sate Pak Ipung tenan lho. Sorry lho bos. Iki arep digo buka men bareng aku bukane jenengane. Kowe iki ya mene wis gaweane es ki poso ora. Lah yo persiapan. Lah lah iki klimis kan. Sik, ntar ana tak tuku bakso ben seger lho awak kuwi. Dicicip-cicip sik ya. Iya genah. Tugonono kene lho, tak pesen ke kowe ya. Siap. Yo, sik. Sik, gih. Bener wis foto mari ge. Apa? Dua lima selamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atas berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa, kita jumpa lagi di chat saya Aditya Putratama. Setelah saya periksa ternyata tadi dokternya berpesan, kluwir. Anda lapar. Ternyata kluwir. Sakit kluwir. Arep golek seger-seger iki arep golek bakso. Ana ning ora oleh ngaku foto, arep ora oleh pedes. Yo alah mau ngasih koyo gulang banyak. Bakso pertama tutup. Waduh, ramene sing do jajan cah. Ya itu golek meneh bakso. Golek bakso iki. Balap, wah disalip saudara-saudara. Waduh. Piye wek kalah le, aku kalah. Oh iya, jan wis ra iso ngerti aku ya. Bobong. Bakso marem. Set. Marem. Empat bisa nggih, Bu? Kayak tunggal boten ngambil moto. Motone pun dicampur ya. Waduh, nggih pun boten sah 3 mawon berarti. Oh, 3 mawon. Dicampur niku lali. Oh. Ya alah, sing kepengin bakso aku malah ora wis dicampur motone. Ora oleh berarti. He? Eh? Oh. Tak godhoke tempe wae. Selo iki tak godhoke tempe wae. Nggone Ogi mau buka ta, Dong? Oh, rudal lho buka kaya ne. Ora tetep nggo tak godhoke tempe wae. Ya lah parah wae, tilik isik wae ta. Iya. Buat jikur tak goleki. Asem lewat buri to. Ya aku golekno sing ora nganggo moto. Iya. Bakso tikus gelem. Wah, tutup meneh. Dan perburuan bakso kali ini tutup. Wis ora ari-ari mie ayam. Oh, ari. Yo. Ari-ari. Oke. Siji, loro, telu. Nih, Fatin cah. Ngasih buka cah. Fatin cah. Ki Bali wae. Bali. Lah blaneng di. Wis Bali wae iki. Ki tak nonton pemangan bakso. Putar balik. Ser. Alhamdulillahirabbil alamin, azan sudah berkumandang. Allahu akbar. Takbir. Wah, wis jadi robot nendang teh. Eh, Pak oleh martabat bareng lemone dicipi pisan gum gatal ki. Kokno sate wae aku. Iku lontong ta? Ya guno. Sate lontong. Tunggal. Anget ora wi, Om? Hah? Bisa anget ra? Ngarep panas opo, Po? Ya dianget ki sithik, Om. Jo sithik wae. Eh? Yo. Oke. Dur nyit-nyit ngono tok wae lho. Yo ben rasane mangan sate Pak Ipung tenan lho. Sorry lho bos. Iki arep digo buka men bareng aku bukane jenengane. Nah, buka yang gue ngetanget lah ya. Nah. Video ini. Thank you.
udut seger tenan ya Mas. Wah, nek udut ora sik aku. Lah radang tenggorokan nek bar mresake. Golek bakso sing ora ana motone wae ra enak. Makane mandek tuku sate wae. Tes. Ora. Bawang brambange wae. Wis. Wong poso sing tetep melayani wong sing ora poso yo pahalane double lho Pak. Tenan. Nek ora ngerti batine piye. Makome wis dhuwur kok si Omi, aman dadine. Ora aku nesu paling meng batin. Tenan to. Yo senenge yo nek wong poso yo ujian iki datang. Nah. Mun bari laris manis, Pak. Langsung entek. Aku kan wingi anggap barisak wis entek, barisak wis entek. Lah wingi barisak tenan pun nek dina iki. Wingi rong dina barisak terus. Rada wingi sithik iki kok berarti. Ya iya. Ya mon nggih. Ya Mas, ya. Ayo gas, gas. Wis wedo oleh. Apa? Bakso aku tak sate bae. Oleh aku nyate. Gak ayo buka, gak ayo. Batalke buka. Alhamdulillah wis batalke aku. Wis batalke. Oke, siap. Ibu telepon. Piye, Bu? Ya. Ya. Ya, di video kayak leret limit. Ya la la. Ya. Dek. Apa, Dek? Cincau, cincau, cincau. Buka apa, Kak? Cincau. Nonton. Wah, mantap. Wah, waduh. Madang. Ngasih lali ora tak video wis dontek mangane. Iki baksone mau sing motone dicampur wisan. Malah pinter. Ya yo bakso. Lah aku yo gulune sing marahi ora beres. Sateku gari rongler iki lali ora tak video mau. Saiki ngobat iki. Berarti setelah makan mus bar ngeles sate diumben obate sik. Iki pile monggo nguntal obat rumiyin. Baik. Siji meneh. Oh. Sing cilik iki ora kolu lho. Kletne nggon dhuwur ngene paite ya Allah. Wah, wis tetep aja doloro sehat kabeh muga-muga amin. Wis tak rasane wae wis gak mari gun rampung ke si guru iki lho.